Siap. Siap. Diwas kita pamer jebule aku mung dadi pati. Tak kira lagu jebule ceritane bapakku. Salah. Ceritane Yuriku. Guyon, ceritaku. Badut. Ing basa Jawa kuwi tegese pelawak. Wong sing tampil kanggo gawe wong liya guyu. Lho, sik. Berarti nek ngono aku iki lak badut. Lho, berarti kanca-kanca kuwi kabeh ya badut. Dewan juri ingkang badut senior sinten iki? Salim. Kenalke, jenengku Arya. Tahun wingi aku melu ndagel ijen kabupaten. Alhamdulillah, aku entuk juara loro. Makane aku ora tekan provinsi. Nanging dadi juara loro kuwi aku seneng. Lah piye ra seneng? Ngepas kene angel. Api Siti dadi juara siji, kepleset Siti dadi juara telu, kepleset akeh, ya loro kabeh. Jur. Alhamdulillah tahun iki aku untuk juara siji. Dadi saiki aku bisa ngomong kula nuwun solo. Nanging dadi juara siji kuwi, wong tuaku tetep ngremehke aku. Bapakku ngomong, aku juara siji mergo salah sing biji. Yo masa aku juara siji jalur wong ra teliti. Janjane aku iki yo iso ae menang nek saingan karo wong sing rumangsa lucu. Nanging aku ra yakin iso menang karo wong sing iso gawe yurine guyu. Solo 15 Oktober 2020. Iki mau ra perkara FTBI nanging murni perkara ati. Pahit. Janjane aku iki yo pengen keluar prestasiku kuwi diakoni karo keluargaku. Besok pas adik-adikku ditakoni, "Dek, cita-citamu pengen jadi apa?" Dijawab, "Cita-citaku pengen dadi kaya Mas Arya." Aku krungu kuwi yo ora seneng. Lah umume cita-cita kan dokter, pilot, mentok-mentok astronot sing kerja ning NASA. Lah kok ning dhuwure isih ana Mas Arya. Dadi nek aku ditakoni cita-citaku pengen dadi apa? Tak jawab cita-citaku pengen dadi cita-citane wong liya. Piye, masuk ora? Masuk. Aku iki wong sing gak gampang nyerah. Aku percaya ana wektune aku mbuktekke omongane bapakku mau kuwi salah. Yo kowe mbuktekkene ning kene. Aku ben menang lomba iki tak rewangi ora turu 2 dina 2 bengi. Delokna mripatku. Isih loro to. Aku ra iso turu mergo aku salah ngombe kopi. Lah kulinane ngombe pop ice rasa dudo soto, kok gaya-gayaan ngombe kopi americano. Ya apa ora insomnia aku. Guruku ya ora kalah ngongkon aku ora melu pelajaran kanggo latihan seminggu. Lah ngene, aku iki cah pinter, ketua kelas, ketua OSIS, admin grup WA. Ya mosok dikon ijen-ijen ra melu pelajaran. Yo aku seneng lah melu pelajaran kan iso sesuk maneh ngumpulke jenenge sekolah kapan maneh. Ana caraka data sawala wong liya lho ngerti apa? Tak kira tukang las jebul tukang bubut, tak kira prioritas jebul mung badut. Aku Arya matur nuwun.